Bukannya aku malas nanjangi, bukannya megur omong-omong, cok. Aku sanggup nukoknya paralon. Buat arpi organnya tak tukoknya, tapi kudu enak sih ngeduk. Kan ngunukir, secepatnya, iki kudu mok. Danggok keduk. Lara mok keduk, iki terakhir aku ngomongin gue ya. Iya mas. Ya. Lara danggok keduk, aku semua ngomongi, omahmu arep banjir, selos, aku gak tak ngurus. Yang penting kita kali terakhir, iki keduan besok aku kan paralon. Iya aku terakhir ngomongin gue ya. Gue sama gue rako keduk meneh ya wes. Tak cuek nih, model apapun tak cuek nih weh. Moh, kok keduk tak bantu paralon, aku tak. Senyumnya Bu Menteri, wow. Yuh, GS sama Bu Menteri dari lautan. Nah, iki lho guys. Iki lak gelem ngeduk. Guys. Banyu ngambeke nang kene iki. Bilang guys, banyu ngambek kayak ini. Kapok, kendang adang. Lautan ya omahmu duluan ya. Ya, di lautan. Jadi lautan segera ya aja. Aku sudah ngomong toh, kayak kelak gelem kayak duluan ya. Gelem ngeduk. Lan wi. Gelem ngeduk ya panggah banyu brol to. Aku wis ngomong ben bolak-balik. Maben. Iya, Mas. Lan lekas banyu iki. Banyu sampah-sampah barang malah mlebu iki. Kayak mono ini. Nah, baju ini. Ngapa le? Hei, ngapa kau? Wah, mangan apa iki? Mangan kuku, Mas. Lah nonton TV ya nyuwedek ngono kaya komputer ya sampean TV-mu. Udan guys, suarane enggak jelas guys ya. Iki stabilizerku rusak. Tak dandakne nang Jogja ya niki. Ayo, udane. Lho iki banjir, Her. Piye, Mas? Lah jerekmu kok dandani. Sempet masak kok ndang ngerti, Mas. Piye to? Lah jerekmu kok sempet asbes. Eh, ini sebesar ini buat ini, aku ngetan rezeki. Hah? Ngetan rezeki. Lagi lho, trocoh gitu lho, ini. Wih, trocoh, wih. Iya, ini cekuanu, wih. Lanti. Apa kayu, wih. Nah. Ini sudah nyempetin lah, wih. Lan, wih. Iya. Trocoh, wih. Oke, banjir kabeh. Ketemu lho iki. Hah? Lah iki koyo ngono kok ya. Lah iya. Heh. Iki bocor asbes, Her. Kok nang kayu piye? Aduh, galih. Oh iya, kok asbes Mas. Asbesmu bocor kuwi. Iki ada bolong nek paku ya bolong normal gak. Lan we, lan we, ndi sing ndi dilan narapa? Ketemu ya. Bocor ndi? Balik, saya balik, apa piye?
baru balik mas. Nah, berarti ganjelan. Tak berarti ganjelan lagi kene kene. Ojo sesok saya kira mau udan kok. Nah, dah. Ganjelan ni. Kayu lah. Ngono mah bayu. Kan banyu balik iki. Nang sing dino ta? Oleh ngisor kuwi. Oleh es blas ngisor kuwi. Es blas ngisor. Nah, wes. Nang mandek. Wes mandek. Heh, heh. Kok ono her kae lho, kae. Lah kono kae, lah kono kae. Bayu, lho kok banjir kabeh ngono kuwi. Kok pinggir kono ternyata, Lon. Iya, kok pinggir. Kowe mangan opo le hele? Bele iki lho iki. Lah ngono bocor kabeh, Lur. Iya, iki. Lara udan iki dibenakne. Lara dhisik sedino benakne omahe. Iya, Mas. Wis iki dijak anu. Lah ngono kok. Endi anik mau iki? Anik mau iki ta? Ya apa weh? Apa weh? Anu ukir. Ukir apa tak? Ukir ini anu mas. Bekicot? Ya ukir ini jagung minta mas. Mentah loh. Ya untuk mau lorok nekat ngonwe. Lho pipo abu menik. Misau bisa nandang, misau. Iki udan guys, jadi enggak genah suarane guys ya. Oh, alah mental. Hah? Iki lagi aku duwe kok. Iya ya. Duwe sak plastik aku. Dasar lanae. Iki larang lho sik kilo, Her. Piro? 80. 80. 8. Bayu. Apa akeh, Mas? Heeh. Wes. Bocor kabeh guys, lha iki lho-lho iki. Ah. Benak nih Her, lak anu ki, lak kowe nganggur benakno. Ya kayak ngono kok. Lho ni. Bedekane anu iki, Mas. Hah? Bedekane anu. Ya sampeyan iso. Aduh, kale. Ki guys. Udane kayak ngene iki, guys. Iki udan deres titik meneh positif banjir. Wes. Lho niki. Iki kan pertakan lawan kokono lho, guys. Saya lagi gelem Herman resiki, kok tak sepile ya, guys ya. Tak sepile. Eh, lak Herman gelem resiki kae, gelem duduk kokono. Wes banyu kuwi lolos liwat paralon kae. Positif. Gimana lagi? Lho nek ono ya. Banjir kabeh, di udan kok ngene iki. Aku nggawa motor. Kalah. Iki udan-udan yang rutal mangane belung ae. Nyapo? Eh? Loro untuk sampai kayak ngono ya? Nih, mana pernah nih? Nanti ini loro nanti. Bung no pasti. Emangnya kerawat tuh? GPU tuh GPU. Wih. Tuku GPU saya selina untuk nih. Alah hutan-hutan mah loro untuk. Wih. Di kontak loh. Terus kayak ngono guys. Nah, kayak anu. Wes wes aku kalau boleh. Wah, telat satu. Ya, aku kademen soalnya aku. Ini,
Motor butut. Motor? Motor butut. Mana tuh saya bui? Iya, we lorong untu. Hei, hei, hei. Pi aja nih, cak ngomong ya. Nih, lorong sing di lagi. Eh, oh, kerok kan oke anak kui lahir. GPU, we tuh GPU rong we. Eh? Eh? Tidak tahu GPU nang mana. Loh, GPU dekat kui ya, dekat kapok. Wis tak tekan. Loro untuk mangan lah wis mari dijabut. Loro untuk ra loro kemlinti loro meneng ae. Apa ne? Harumku. Wah, ada kaya ngono kuwi. Lagi lahir kayak ngono lho lalu. Kan ketok. Aku mikir ini iki delok pengen banjirnya kayak apa. Ternyata ya panggah iki ngono lho Gus iki lho. Iki lah gelem ngedok ngono banyu wis mung tak gekne dalanan kok ngono kae lho Gus iki lho. Wis tak gekne dalan banyu bener mbiyen iki waktu bangun omahe Pik Ninek kan wis tak pikir. Ngene Pik Ninek kan wis tak kaya paralon wis ana kae. Kayak paralone kan ketok. Nah, Herman iki kene gareng kaya paralon meneh. Bukannya aku males nandangi, bukannya megur omong-omong tok. Aku sanggup nukokne paralon. Mbok arep piro regane tak tukokne, tapi kudu enek sing ngeduk, kan ngono to, guys, guys. Nah, aku lakon ngeduk dhewe yo gaweanku yo akeh. Tak tukokne paralon, kerjasamane kan kudu enek. Tak tukokne paralon, setelah kuwi wes dari si pasang paralone lah kurang gede nih ngono ya untuk bendung-bendung kayak gini ki nah ki kok genep nganu masih banjir udan jeres sih ya boy berapa apa kendang. Iya. Ini mana? Kontra ya? Hah? Ya ora lho. Lah iki lho trocoh kabeh iki malah. Hei. Lho ni. Eh kasure kene kamarmu ngono kae kok malah rusak kae kok sepone. Kamar iki. Eh bocor kabeh kae iki. Oh, aduh. Don, nih kayak ngono ya. Bocor makan. Iki sore lagi. Iki sore lagi. Ini mas. Kok pancing kau piye ngene? Iki ngene her. Mending kok bongkari ya. Bongkar kabeh ganti kayu sing apik, dibenakne sing apik. Menamu. Kayu kurang entekne 200.000 iki, menamu. Sing kuwi, sing rene kene. Ngapa asbese sing larang? Ketai wangi, ayo danane patungan bareng-bareng. Kapan mulai? Danane bareng-bareng, ayo patungan. Ya, ya tak kaya waktu, kapan kowe ngumpulne duit? Ya iki dah enak berarti. Iki dibenakne kabeh sing apik, masih sik iki. Piye ya cara bentuke iki enggak ya bener sik ngene kene tapi asbesmu enggak ngene iki bentuke. Asbes malah ngene mujure. Ya sesuai karo gentengmu kuwi to. Oh iya. Lah asbes ngono bocor-bocor terus to. Oh iya ya. Ada. Iya. Okay. Lah iya, kok ngarepono dikae teras sing luwih apik orang ngono kuwi terase. Sing luwih apik meneh.
Wes mumpule dhewe temenan kok tak iwangi tak bantu kok. Ya rada rasa ngenteni saiki tapi ya sak wayah-wayah ngenteni kowe duite ya saya ngumpul ae. Iya. Ngono lho. Nah, modelnya kayak gini, iki bocor ora? Ora bocor ta kene? Delon iki. Ora bocor ta? Aman ta? Ngetutne lampu anune iki enggak bocor. Lah kok ngono kuwi, delon iki. Kuwi, kae sing kae. Iya. Ora bocor. Ngono lho. Margane kaya asbes ini kuwi ya. Enggak nurut. Karo gentengnya lak asbes mau warna rene kuwi insyaallah aman. Tapi lak gentengmu ngene banyu balik asbesmu. Ngono lho. Marah-marah. Halo, Mas. Halo, Mas. Iya. Oke, guys. Jadi iki omahe Herman iki tetep kayak ngene ya. Jadi iki aku kan sing ngasih solusi membantu nukokne paralon. Iki paralon arep tak piro tak tukokne, guys, bener. Cuman ini harus ada yang gali. Ini. Kalau tidak ada yang gali, aku enggak kober, guys. Nah kok banyu dari sana bisa ke sini kan di tempatnya Bik Nenek sudah saya kasih tempat gitu loh. Sudah saya kasih tempat untuk tempat pembuangan air. Jadi sudah saya pikirkan matang-matang dulu waktu bedah rumahnya Bik Nenek ya. Gitu loh. Pikir secepatnya iki kudu mok ndang kok keduk. Lara mok keduk, iki terakhir aku ngomong gue ya. Iya Mas. Ya. Lara ndang kok keduk, aku wis mau ngomongi omahmu arep banjir wis los aku gak tak ngurus. Yang penting kita kali terakhir iki keduken besok aku kan paralon. Iki aku terakhir ngomong gue ya. Engko sama gue ra kok keduk meneh ya wis tak cuek nih, model apapun tak cuek nih weh. Mau kok keduk tak bantu paralon, aku tak apa kekurangan paralon mbak berapa ratus meter atau kok nih lak megur kau omahmu tok. Ono lho. Wes ta? Yo, dadi ora sembune kene Mas. Ngene lho, heeh. Iki logikane, Hir. Lah kok keduk ora sampe koyo ngene. Bener ora? Yo. Mau keduk ke arahne kono kae. Duet rono, pas ini putra ngadeg kae. Ono ta? Dadi mangkoe mari dicetak ngene. Iya, ora ngene iki kan nampung banyu. Setidaknya walaupun toh kono paralone cilik, ngono ta? Tapi lah mau keduk, dhek ngurangi banyu. Banyu gembrojoke kok kono. Ya kok kene no. Kok kene langsam rono sret. Ngono. Lah kok jarne ngene iki tok mbok sampe kiamat omahmu malah kurukan lemah, kurukan banyu. Wis ngono paham to ya? Oh iya paham Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.